Iki lapo ono celeng di restoranku iki. He? Aku maneh sing dadi sasaran. Lah yoi, aku gak ngerti yo ana celeng di kono. Usirin bos. Rugi aku bayar kon. Untuk celeng yang terhormat, monggo tak kei pelayanan sesuai dengan celeng. Wis, numpak sing penak, terus minggat to. Aduh. Tak lama kemudian. Si celeng. Iku kate lapo maneh? Pakai dasi, terus siap dadi celeng yang terhormat. Ono rengginang Rusia i. Jingan nih. Lo, nono pareng yo, gak ngono carane. Walik mejone, cepakno piringe, siapno rengginange, saiki nyoba token. Aduh, meni. Rakato. Waduh sih. Gak sida mangan rengginang Rusia. Awem.